saestu lho Pak. Ya, coba tes nada dulu Mas. Iya sayangku Niken. Sayangku. Modelmu ya tikus ketulup sayang. Aku mencintaimu Niken. Ayo ngatasi. Ya ora apa-apa, aku juga mencintaimu Mas Nanang. Nelongso rasa rasane tangis jroning atiku yen kelingan esem gumuyumu lara swara gendhing tresno gawe kangane atiku tansah eling aku ros liramu. Duh Kang Mas satenane aku ngerti atimu ning wis mestine aku jodohmu pancen rasa kari rasa kudu lilo nggonmu trimo lilakno aku nyanding priya liya. Wes kan ya. Wah, apik to Mas Gareng? Nanti Mas Gareng. Suaranya apik to? Gak anu Nanang kuwi lho. Iki to. Heeh. Kuwi duwe nang omah duwe sound system kuwi. Oh, suarane apik rupa. Duwe sound Nanang. Nggih. Soundmu jenenge apa? Nggih, mengke nek kula layangan jenengan namine sone PC Audio. PC Audio ya apa? Nggih, utawi PD Audio. Apa kuwi? Sampun pedhot del. Mas Nanang. Dalem Di sini. Di sini. Astagfirullah ya Allah. Oh ya kowe warai ya awakmu gampang ilang lho. Ayo nyanyi kuwi ya Mas. Siap sayangku. Alah. PC Audio alias Picek Audio. Utawi SPD. Apa kuwi? Sabdo peteng dedet. Wah iya. Yo, Bersama Dijo Laras Indonesia Tresno Waranggono. Pamundutan saking Bapak DPR. Hei. Oke kantor Mbah Lurah Sugeng Dalu. Mami. Nelongso rasa rasane tangis jroning atiku yen kelingan esok gumuyumu lara swara gendhing tresno gawe kangene atiku tansah eling aku ros liramu. Duh Kang Mas
Terima kasih. Iki Pak Gareng. Kekno nanangke saka Pak DPR. Wah. Nah, Pak nggih. Bundutan saking Pak DPR sampun diaturaken. Tresno Waranggono. Makasih ya Le nang. Nggih. Iki ana sih tasis tunggal pamundhut. Si sanduk niken karo sing rong adeg sing dene, heeh. Dari Pak Dr. Suratin Eko SH SIP MH. Padepokan Tirta Kencana Mbugel Kerakitan Bayat Klaten. Nyuwun lelagon